Pripun? Edian. Ora nyono nek arep dirubut telu aku. Meniku mboten ngrubut ning jenenge gotong royong. Meninggal rampung ngoten lho. Nek ora gotong royong ya ora rampung-rampung. Sing nomor 2 mau sapa, Gok? Patih Udawa. Patih ngendi? Patih Ndarawati. Wah, ngantem aku sak penake dhewe, tangane atos ora jamak-jamak. Iku nggegem watu kok. Men temanja. Pripun? Sencaki Udawa Praguta mawon sampeyan ora iso ngalahke. Napa malih nek nganti liyane mengke malah mboten prayoga kedadosane. Ayo. Gene kekuatanmu ming semono. Wani karo wong Ndarawati sing arep nggo pamer apa. Ayo, aja leren. Asat keringetmu suda karusanmu terus e piye? Rupak wani jembar wani. Jak omong meneng wae. Iki sapa iki? Iki sapa? Niku Pak Dene. Pak Dene sapa to? Pak Dene sapa? Pak Dene nika nggih niki sing ojok-ojoki supaya wani karo wong Ndarawati. Wong tuwa ora ngajari apik. Lung cangkemmu ngopo? Aku ora melu apa-apa kok sono Meneng wae nggo gayeng-gayeng. gayung-gayung kok nyengsarake kanca. Ayo kudu ngono ya carane. Siji kanca kudu lara-lara, loro kudu kewirangan. Kuwi gayeng-gayeng. Kapokmu kapan Udawa teko ayo. Udawa iki nek wis nesu tanpa omongan langsung ngantem kok. Ngandel ora. Oh, malah melirik, antem meneh mawon. Modal. Balik ayo. Sing cangkeme mbot puthuk sirahe. Modal. Terus mlaku gleleng. Lho. Do pucet-pucet. Ku pancen apa? domong ora sawani wong Ndarawati ngeyel. Ngeyel senengane. Gawe nesune anu Ndarawati Pragoto. Ha iya. Ha iya. Antem wae modar kowe. Ngeyel kandhane. Lah mundur labrak dhewe. Labrak tenan kowe. Ora sembrono. Pragoto ae sepeleke. Pate Mandura ae. Lho iki malah cangkeme madani tutuk mawon. Ora kok malah